Pertama, low budget yo. Regane cuma 150 juta lo. Omahe apik rek yo. Wis dilengkapi ono ruang tamu outdoor, ono dapur wis sing ono minibare estetik pokoke. Penasaran jorone koyo apa? Wis langsung mlebu ae rek yo. Nah, oh iya iki lokasine ndek Desa Pojok Menganti, Gresik, Jawa Timur, Indonesia. Ukurannya 5x7, regane 150 juta. Wis free all biaya. Wis langsung aja gak suwe-suwe panas rek. Lah, wis nang kene wis oleh pager permanen ngene iki rek yo. Ono lostere, terus ono model ala figura ngene iki yo. Ono lampu hias wisan. Engko iki saranku enak rek, gantian fotomu rek yo. Apik lah. Ojo berekspektasi tinggi rek yo. Lek masalah carport mobil gak ono, cuma parkiran sepeda motor tok ngene iki rek yo. Parkiran sepeda motor sekaligus teras yo. Wis ae tak langsung. Lah, iki nang kene wis ono ruang tamu outdoor yo. Cara ngono sampean enak. Wis nek duwe tamu deken kene ae wis gatik mlebu menjero ben kekayaanmu gak diintip tanggane. Iki wis dek-dekan ndukur rek yo. Lampune don LED. Lah, iki kok kusene almini rek yo. Almini lah langsung melebu lah open space rek yo, langsung ketemu dapur ngene iki sing estetik, wis ono mini bare ngene iki yo. Wis tak keramik dolokane wis akeh, wis plafone drop ceiling, terus nang kene ku ono kaca rek yo. Lah dadi omah iki pencahayaane apik. Lah nang kene iki engko sampean aturan dhewe rek yo, tukono kursi sing ala kafe-kafe ngene ku rek yo. Engko nang kono dalen kulkas ta opo ya rek yo. Lah iki kamare gede rek yo. Kamare gede kene GI Cikiwir ngono iku. Engko sampean karek nukono gordene mawon yo. Iki ready unit rek dan digas. Lah iki kamar kedua rek yo. Kamar kedua padha lah karo kamar pertama. Gede yoan wis tak plafon kabeh wis enak lah. Nah, terus nang kene iki ono area wis ben aturun dhewe kene gawe wudu, tempat wudu kene. Terus take pembuangan kene wis take kran yo. Nah, terus nang kene iki kamar mandine lho. Kamar mandine gede rek ya, kene gadus wong 35. Wis full keramik yo. Ala hotel bintang 5, wis ngono rek yo. Ada sabun ready. Kok klosete sok custom rek yo, njaluk jongkok atau njaluk duduk, suruh dipasang soalnya. Langsung digas rek yo. Omah iki ready unit, regane cuma 150 juta yo. Free all biaya. Toko pasar Menganti cuwidek rek yo, kisaran 10 menitan ae. Wis ngono ae yo, info teko aku dine iki. Lek sampean minat menawa pengen takon-takon atau survei lokasi 25 jam siap antar gratis yo. Wis gak usah izin, gak usah sungkan, langsung japri via WA yo. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.